Nuwun para miyarsa ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian ketoprak Mataram Among Budaya ingkang mijil saking Kalurahan Watu Sigar ingkang dipun ayahi dening panjenenganipun para pamong Kalurahan Watu Sigar ingkang lumebet wonten ing paguyuban pamong kalurahan. Dalu menika badhe mendhet lampahan dumadining Watu Sigar. Wondene paraga ingkang hangayahi krida inggih menika Ki Ageng Mangir katindakaken dening Bapak Wahono. Sucitra katindakaken dening Bapak Wasido. Sudebyo katindakaken dening Bapak Rohmat Santoso. Ganden katindakaken dening Bapak Daniel Sutari. Gandon katindakaken dening Bapak Supadi. Sando katindakaken dening Bapak Sutopo. Sandi katindakaken dening Bapak Suparjono. Jino katindakaken dening Bapak Lujino. Melati katindakaken dening Ibu Ani Widyaningsih. Sulastri katindakaken dening Ibu Fitri Purwanti. Dene Josepuro katindakaken dening Bapak Suyatno. Dipokerti katindakaken dening Bapak Asnawi Rudianto. Pamiyarsa ingkang satuhuluring budi, ingkang salajengipun penulis naskah Ki Wariso Hadi Sukoco, sutradara Ki Wariso Hadi Sukoco, asisten sutradara Sederek Suyatno, penata iringan Bapak Sodo Rohmanto, pengeprak dening Sederek Suprapto, waranggono katindakaken dening Nyi Paini dalasan Ibu Nyi Tia Astari. Ing wusana ngaturaken sugeng dalu lan sugeng hamirsani menggah babaring cariyos dumadining Watu Sigar. Nuwun nuwun nuwun.
santriku kabeh. Inggih Ki Ageng. Wis sawetara suwe awake dhewe anggone lelungan saka tlatah Majapahit. Mula saiki ayu padha leren ana ing papan kene sedina. Nggih Ki Ageng. Katuran lenggah rumen Ki Ageng. Cantrik kabeh. Inggih Ki Ageng. Rehning mestine kowe rak wis padha sawetara lakuwi padha sayah. Inggih Ageng. Mula aku ngersakake mesanggrah ana ing papan kene. Inggih Ki Ageng. Senasa abebasan jadah desa Milangkori kula tansah sumadyo nderekaken purukipun Ki Ageng. Semanten ugi kula Ki Ageng. Kula inggih tansah setya tuhu kaliyan Ki Ageng. Bagus. Tegese kowe isih padha setya tuhu nderekke lakuku. Inggih Ki Ageng. Nanging nun sewu Ki Ageng. Anggenipun Ki Ageng. Ngene. Padha mangerti kok. Lehku lelaku njajah desa Milangkori iki ora mung lelungan kang tanpa tepi, tanpa tujuan. Aning aku mundi dawuh marang Eyang Prabu Brawijaya, saperlu nliti kahanan ana ing kiwa tengen kene iki. Oh ngoten Ki Ageng. Jarak Ana mung mekaten Ki Ageng. Ing samangke anggen kita badhe lelaku menika kula kinten langkung prayogi menawi kita kendel sawetawis Ki Ageng. Awit menawi kita tingali sederek-sederek kula menika kok ketinggal alum kados-kados menika luwih Ki Ageng. Leres Ki Ageng. Kepara menika mlampah niku pun boten kiyat. Mergo Bathara menika pun boten enten isine Ki Ageng. Ngelih. Ya. Dadi kowe wis padha luwe to. Nggih Ki Ageng. Ya, percaya aku. Namung ngeten Ki Ageng. Sedaya tedha ingkang pun beto kangge lelaku menika sampun telas. Malah menika Iya to. kantun beras Ki Ageng. Tenane Kang, wong mau tak indangi juk akeh kok. Loh, Jojo wis bener. tak tekke dhewe yo. Bener, aku mau yo ngerti. Lah iya. Isih lho. Wis aja ngomongake ngono kuwi. Ana ngarepe Ki Ageng saru yen padha udur mung babagan pangan. Sik. Sucitra, Sudibyo lan Jasepura. Inggih Ki Ageng. Aja padha udur. Awake iki dhewe iki pamong. Wis kulina nahan luwe. Wis kulina lelaku kurang pangan. Nggih. Malah kadang-kadang awake dhewe iki wis kulina gajine telat. Leres Ki Ageng. Dadi saru nek disawang para kawula dasih awake dhewe mengudur masalah pangan. Nggih Ki Ageng. Saiki ngene wae. Kira-kira isih ana barang sing iso digegawe pangan apa ora? Nggih. Sucitra. Kala wau ingkang kita aturaken ngajeng Ki Ageng. Ingkang tasih menika kajawi naming beras sanesipun sampun boten wonten Ki Ageng. Oh, nek ngono saiki tak adu gawe. Kene kowe Sucitra Nggih Ki Ageng. nlitri peksa kiwa tengen kene. Mbok menawa ana kali utawa sumber banyu kang bisa nggo masak beras. Nggih. Bisane dadi sego. Kene kowe Sudibyo, Nggih Ki Ageng. Jasepura lan Dipakerti padha adum gawe. Inggih Ki Ana Ageng. sing golek kayu kanggo gawe geni, ana sing golek kayu gawe papan pagenet. Inggih Ki Ageng. Dene kowe para mban coba golek kiwa tengen kene mestine ra ana to. Godhong-godhongan kang mengko bisa kanggo lalapan upok urapan kanggo kancane beras kuwi mau. Nggih. Inggih. Nggih Ki Ageng.
Menawi Yen ngono saiki ndang tindakno. Padha mangkat to. Sawetara aku tak neng mburi karo Nyai. nggih Ki, Nggih, Kakek. bareng Monggo, nggih Ki. kota Nggih. Tabanan Ki Ageng. Nelek gandon. Iki mau aku lan kowe didhawuhi Ki Ageng sik supaya golek banyu. Sing tundone bisa kanggo masak beras kuwi mau, sing mengkone kanggo mangan aku lan kabeh penderek Ki Ageng. Mula saka kuwi tak jaluk kowe lek ganden lan lek gandon padha andum gawe. Ayo padha enggal golek ana ngendi papan banyu kang ana sing supaya engko bisa kanggo masak sing perlune iso kanggo mangan kowe kabeh wong tak sawang-sawang kowe cah loro iki ya wis alum banget. Alung banget Kang Mas iki. Ngelih. Ngelih alum aja-aja rokokmu ya entek. Oh, ya wis, yen mengkono ayo padha andum gawe. Aku coba tak ngalor-ngalor kono, mbok menawa engko aku nemu sumber, nemu banyu sing tundone kena kanggo masak. Mula kowe wong loro padha mlaku mengidul, mbok menawa kono uga kru banyu. Ya wis, ngono wae ayo padha andum gawe. Ngepel pika bolong Nah, piye Don? Nyableng jeneng wis parek. Ora muni Mas Padi. Nah. Nyamleng Don. Mulane jenenge budaya. Budaya kuwi mesti nyamleng. Kaya nggone dhewe ngene iki ya senadyan udan gluduke diar-diar kanyata wong sing seneng budaya isih nunggoni. Ya tetep hadir. Mula iki gaweane awake dhewe malah paling abot, Don. Awake dhewe kudu ngibur masyarakat Padukuhan Watu Sigar ing sak tengahing iki acara apa to, Don? Gaden gak bunyi.
Oh, gelar budaya. Sing Wo iki saka kelurahan. Wur, lah gene sungguh temen kelurahan Watu Sigar iso ngenekke acara kaya ngene. Ora ngono. Iya. Kepara kae malah kadang-kadang sing duwe kaluwihan gawe panganan, gawe kerajinan, gawe bibit-bibit disembadani digaweke pameran UMKM. Wah, tepuk tangan kagem pemerintah Kelurahan Watu Sigar sing wis nyembadani kadang-kadang UMKM. Lah iki lek gandon lak lek gandon. Awang didhawuhi golek banyu kok malah padha engkel-engkelan ki wis oleh banyu apa urung iki mau? Lah kono malah ngejak gojekan lho Kang Mas. Kowe apa kowe sik marai? Kono ngejak dolanan. Mula urung sida golek banyu. Lah wong didhawuhi golek banyu kok malah padha dolanan. Kowe mau dolanan nang cerak watu kowe ora lek ganden? Kuwi watune nek disawang saka adoh kok ketara bunder-bunder loro ta lek? Lah jenenge ya nek tengah alas ya Kang Mas. Wong didhawuhi urung oleh malah padha gegojekan bae. Lah kowe wis oleh sumber urung? Aku mau wis lumaku ngalor kono. Lah, gur mlipir Kang. Gur mlipir. Kono ya ora ana banyu, urung nemu banyu. Sing digoleki utawa sing dikarepke karo Ki Ageng. Lah wong lor pun ana sumur ladang kok. Aku wis mlipir tekan kono mau ya ora ana. Ora ana banyune. Kamangka iki selak dikarepke marang Ki Ageng supaya enggal oleh banyu. Lah iki Ki Ageng wis lek gandalan lek gandon. Coba sawangan kalek. Wis Lah kok ono kenyo tekan ngomah. Waduh, Yuk. Garis jangan bobor. Ana tengah alas gong liwang limung kene kok. lah iki Ana wong wadon ayune kaya mengkene lek ganden. hati-hati Kakang. Iki ana tengahing alas kudu hati-hati. Lah kok dumadakan ana kenyo ayune ora sebae. Yo, ayo. Iki wedok iki mesti. Tak yo ngambah lemah to kae Kang. Oh iya. Lek gandon. Coba prayoga tak tekonane. Sopo sak tenane wong wadon kan ana tengah alas iki. Mbok menawa mengko ngerti ana ngendi papan dununge banyu sing dikarepe Ki Ageng. Iya. Mengko dindum. Sik tak takoni sik. Cahayu. Kowe kuwi sapa kok wani-wani ana tengah alas gung liwang-limung kaya mengkene? Kowe saka ngendi lan karepmu apa tekan ana ing alas iki? Ngimpi apa aku mau bengi ya? Kok iso ketemu menungso karo sing bagus sing ngiram kaya ngene iki? Mimpi udan mesti. Udan iki. Kisana. Kula Iya. niku nami kula Santi Kisana. Santi. Nggih. Lek Kula- gandel lek gandon. Santi. Iya, Lek, Santi. Coba arep ngomong apa, Lek? Kula wau niku nembe saking ngumbahi, Iya. saking sumber banyu. Oh, saka umbah-umbah. Nggih. Oh, pantesan jaremu ngarep teles Nggih, sithik. wau kula kepleset Kisana. Oh, ora mengkono. Nggih. Oh. Iki ngene ya Santi, ditepungake aku Sucitra. Oh, jenengmu Sucitra. Iya Santi, bener. Jenenge Sucitra. Jenenge apik ya. Ayo mesti bae to. Raine ya bagus. Kira-kira Kira-kira iso tak kepiye? godho apa ora ya? Sucitra, Kepiye Santi? banjur kowe iki nang kene arep ngopo Sucitra? Ngene ya Santi, anane aku tekan ngalas kene karo sedulurku Lek Ganden lan Lek Gandon, mau kan aku diutus marang Ki Ageng sing supaya golek banyu mergo aku lan sedulur-dulurku padha kengelian. Kamangka barang sing ana sing iso dipangan kanthi beras. Lah mula mbok menawa siliramu Santi bisa nuduhake ana ngendi papan banyu kang kena kanggo mususi beras mau
coba endang ngomongno Santi. Oh, Dudono marang aku Santi. Mengko bakal tak duduhne Sucitra. Iya. Ning ana syarate Sucitra. Syaratnya apa Santi? Apa ya? Syaratnya apa ya? Coba ndang ngomongno Santi, apa syaratnya bakal mbok turuti sik baku kowe Saiki- bisa nduduhke aku ana Ya. ngendi papat dununge banyu mau Santi. Saiki rungokno omonganku sik ya Ya, Santi. Sucitra. Sucitra, Piye Santi? kowe iki lak wong lanang to Lah Sucitra? cetha. Wong lanang tapi ora tanggap karo wong wedok sik wis ngeteke kaya ngene iki lho. Kepiye Iki- iki karepe? Ana tengah alas kok ketemu wong wadon ayune kaya mengkene gek banjur ngetek timen ya kosek Santi. Sucitra, Piye Santi? kowe kuwi lho awakmu gagah prakoso kaya ngono. Iya. Bagus. Mbok saiki coba sawangen aku Sucitra. Sawangen aku lho, Iya, Santi. sedelo wae. Tak ngomong karo sedulurku Santi, lek ganden. Iki nek tak sawang-sawang ya ayu alise kandel lek. Lah. Berarti Sebetulnya ya kaya masuk. ngono. Heeh. Ngono. Kepiye Santi? Wis tak sawang jebul kowe ayu tenan Santi. Terus banjur nek wis disawang terus kepiye Sucitra? Yo aku kan aku rak kepengin siliramu duduhke ana ngendi papat dununge banyu mau Santi. Masuk gur ngono to Sucitra? Iya gur kuwi Santi. Kowe aja werna-werna Santi. Iki nek tengah alas wong ayu. Kowe ya urung tanggap karo karepku Sucitra. Urung tanggap jare lek ganden. Mumpung- Apa kudu to tanggapi lek ganden? Mumpung alise kandel. Mumpung alise kandel. Apa iya ya lek? Sucitra, Piye Santi? aku ki lak wong wedok. Iya. Masa iya aku kan ngomong dhisik Sucitra. Yen pancen perlune kudu ngomong dhisik Santi. Jalaran apa-apa iki ora kudu diwiwiti saka wong lanang Santi. Kadang diwiwiti saka wong wedok uga iso awet wingi aku ya wis diaturi Pak Carik. Wong lanangku ora mesti lekasi, kadang wong wedok bareng lekasi lho Santi. Coba ngomongno apa kan dadi penjalukmu Santi? Ya wis, kepiye ya iki ya. Masa wong wedok ya kon ngomong dhisik. Ning ya kepiye meneh tinimbang aku kesuwen lek ngampet. Aku tak ngomong wae lah ya. Sik ngampet aja suwe-suwe Santi, kok malah dadi prostat. Ya wis, coba rene ya Sucitra cerak Piye, karo aku Santi? kene lho, aku Apa tak kan bakal tak ngomong. omongke marang aku Santi? Anu Sucitra. Aku ki sak tenane aku Sak tenane piye? kepencut karo awak. Kaya mengkono Santi. Ngono. Santi wong ayu. Kowe iku glejering wanita ananging karo aku wong lanang kok banjur cepet-cepet kowe ngomong seneng aku Santi. Lah tinimbang tak ampet terus jarene mau kok malah prostat. Iya, lah ning ya aja cepet-cepet ngono to Santi, adik kaya barang colongan wae Santi. Sik salon-alon wae Santi. Ngapa kowe? Kowe Cahaya. ngapa? Kowe kepengin lek Kenalan, gur kenalan. Kok pelit temen Cahayu? Kowe Rada iki kas titik. Ih, kowe iki jenengmu gandon utuh. kok Ora bener kepanen. dikandung gandeng? Jenengmu gandon. Dot. Ora kepanen. kowe nek kepengin nyerak oleh Mundur. Gantian. Sing tua ki kan. Menang. Ya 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 ya. Jenengmu gandon to? Aduh, Anak apa? ini Cahayu. Podo karo kakakku Sucitra. Padha apane lho beda kaya ngono kok ya. Aku sausé ketemu marang seliramu, aku go tresno karo seliramu. Apa? Tresno karo seliramu. Apa aku ora krungu? ora werna-werna lho lek gandon. Eman-eman. Rupamu ayu. Pawakmu ya apik.
ana kuciwane. Apa? Budhet. Kepiye? Kowe mau ngomong apa? Budhet. Budek. Lek kok. gandon. Kepiye? Yen karo wong wedon kuwi sik alus sik ngomongan. Kasunyatan kok. Iya. Ha wong-wonge aluse koyo ngene kok aja Wes. ngomong makasal. Kowe mau ngapa mau? Gandon, kowe mau ngomong Piye, Cah? nek tresno karo aku ngono. Bener cah. Piye? Aja ngomong ngono kuwi. Ora oleh. Aku wong Ora lanang cah ayu. oleh. Kowe iki lha mbok yo ngaca dhisik ngono lho, Ndon Lah. Gendon. Ngocok. Ngaca. Kurang kepiye awak biapike kaya Kowe gini. iki koyo ngene. Kowe Bandingke milih sing wong karo lanang sing wetenge sak Sucitra, gentong. Ya beda adoh lho. Karo Kakang Sucitra. Beda. Beda ning Sucitra, ngono apa? Gagah prakoso kaya ngono. Gagah. Lah nek kowe awak keri balung tak kaya ngono. Idealis. Keri Ya, balung tak Zaman kaya ngono. wanita. Aja Gendon. melu-melu seneng karo wong wedok sing ayune kaya ngene iki lho. Lek gandon. Kak, Nek sekirane lara sik atiku Kang. wedok ora gelem ya ora Tampik karo usah wong dipaksa. Golek Tampik liyane. karo wong wedok. Yen ora gelem karo Santi golek liyane. Wis, Apa apa kowe- ngene Kang? Tak Aku golek karo wis sindene wi kepiye? prasetyo. Wis ana sing duwe Kang. Prasetyane atiku ngasih tresnaku ora to tampa Apa? cinta ditolak dukun bertindak. Alah. Saiki wis ora nek dukun-dukunan. Don, Gedon. Oke, Don. kosek. Kowe mau wani ngomong tresno karo aku ki, wis awakmu kaya ngene gek duwemu ki apa? Duwemu apa? Kowe ora ngerti kondangku. Disumbarke, Ning Don. desaku kono. Lah, Kuwi aku wis kawentar. sumbarke. Apa, apa? Wis kabeh wargaku sak kiwa tengene wis do ngerti. Nah aku iki kondang. Kondang apane? Kondang celemeri. Halah. Kaya Kurang ngono- kepiye? Kaya ngono aja Bondo diomong-omongke. aku ora kekurangan. Duwe apa? Apa kowe duwe? Apa? Sapi duwe. Alah, kae. Wedhus duwe. Pitik duwe saarakan. Ora gumun kira kaya ngono wae kok Sucitra ya Ora duwe. gelem. Tenan? Wis ora nampa tresnaku. Ora. Apa karo aku wae. Ya iki sapa meneh iki? Iki malah melu-melu. Engko sik wong tuwa melu-melu. Kepiye Aku ya pengen kok, Don. Emah, aku emah nek karo kowe Tetep ora? Gendon, emah. Tetep karo Kang Sucitra. Aku wegah karo kowe. Kang Gendon iki suwe-suwe iso ndrawasi iki. Kepanen. Lagi lek kono tengah alas kaya mengkene. Iya, ning tengah alas. Ae tak singgah. Kepiye carane? Aku kudu duwe. Wes kowe gek rono. Aku tak baleni ngomong Saiki- karo Sucitra. Ngene yo, lek gandon lan lek ganden. Ini Kang. Aku bakal nerusake apa kang dadi gunemku ngarep karo Santi mau. Bener Kang. Sebab awake dhewe anane teko papan kene tengah alas kene kan rak diutus marang Ki Ageng. Bener Kakang. Mula mbok menawa Santi wis gelem nuduhake ana ngendi papan dununge banyu kuwi mau. Iya, wes saiki ngene Sucitra. Kowe Piye, mundur Santi? sik, kowe mundur sik. Mundur ya Gendon. Kowe kan wis tak tolak to Wis Gendon. tak omongi tak kon mundur wae. Kowe aja Wis. jarak sik. Ayo neruske golek banyu wae. Kepiye, Santi? Yo yen ana apa-apa ben ditanggung karo Sucitra. Iya. Sing hati-hati Kakang. Gendang Wangsulana lho, aku mau kepiye Jal. Kowe Ngene, lak pengen Santi. tak duduhke sumber banyu kuwi to. Iya Santi. Yen Aku peng- bakal nuruti apa kang mbok karepake watone kowe ndang duduhake marang aku ana ngendi papan dununge banyu mau Santi. Tenan. Iya, Santi. Kowe bakal nuruti aku. Tenan tak turuti Kowe Santi. bakal ngadeni aku Sucitra. Iya tak ladeni Santi. Ora goroh kowe. Ora Cahayu, ora. Koyong-koyong ngene kok nek ora diladeni apa ora ya eman-eman to. Kos. Wis saiki Piye, gandeng Santi? kowe gelem ngladeni aku. Iya. Sadurunge tak duduhke sumber banyu kuwi, kowe ngerti to kudu kepiye Sucitra? Iya ngerti Santi. Sebab wong lanang iku yen nyawang wong wadon
saka sorot pasuryan netrane wis ketara Santi. Pengenmu apa, njalukmu apa wis ketara Santi. Saiki ayo golek papan sing eyup neng sorwet kae lho. Kae koyone. Ono ngendi Santi? Kae sisih kono kae koyone ora enek semute. Iya. Ayo kek rono. Ayo Santi, mbok menawa nek kono iso ngrembug bab-bab sing wigati tumrape aku lan kowe Santi. Kakang Santo, Iya. awake dhewe iki sekesuk jeblok goleki adine dhewe Santi kok ora ketemu Kakang. Iya, Dik. Saya ono ngendi kok iki ora ketira? Mbok menawa awake dhewe iso nemuke adine awake dhewe mbok ditrawang ngendi papan dununge Santi adine dhewe Kakang. Iya, Kakang. Saiki awake dhewe wis Trawang-trawang sak kene wong koyone ana sisih lor kono. ndang Ananging tak turuti apa kang dadi penjalukmu Santi. kok rada samar-samar. Ayo Kemane digoleki lor, Kang. wangu jiwa agawe runci teng ati. Santi! Santi adikku Cahyo. Loh, sapa kuwi Santi? Kakang. Oh, Kakangku goleki aku. iki Kepiye bahasane apa Sutitra? Santi? Tak Kepiye? goleki rono rene ora ono. Jebul ana kene. Malah gandeng te menungso ki. Iki sapa Rene, Santi? Ojo cedak karo menungso ki. Rene Santi. Kakang, Iya. Kakang Sando karo Kakang Sandi. Apa adikku Santi Cahyo? Sing sabar lho, Kang. Iki sapa Santi kok ana bangsane kaya mengkene rupane elek kaya mengkene Santi. Iki kakangku Sando karo kakangku Sandi Sucitra. kakang. Ngerti jenengku. Iya, jalaran aku mau wis krungu saka Santi yen jenengmu Ngene, kuwi Kakang. Sandi lan Sando. Kang Sando karo Kang Sandi. Aja ngono tok aja mureng-mureng, rungokno sik lho. Kowe pamit ubah-ubah ora muleh malah ngilang. Ngene Kakang, sak tenane iki mau aku ki ketemu karo Sucitra. Aku langsung tresno karo Sucitra gek iki mau aku wis Wis padha senenge. Wis padha Ojo senenge. Santi. Kowe iku wujute kudu menungso, wujute lelembut. Ojo gandeng karo wujute menungso. Kuwi ora oleh. Santi, ojo cedak-cedak karo menungso iki. Rene, Kakang. wujute menungso. Awake dhewe lelembut. Santi. Iki kabeh wis dadi karepku Kakang. Aku wis tresno karo Ngerti yo Sando Sucitra. lan kowe Sandi. Iya. Yen sak temene adimu Santi iki kang wis ngarepake seneng marang aku. Mula mergo aku kepengin goleki ana di papan dununge banyu lan sing ngerti ya mung Santi. Sakwise duwe panyuwunan tak turuti apa kang dadi panjaluke Santi. Mula Iya. tak Nanging jaluk lilakno kowe Sandi lan ora Sando. iso. Ning kene ana pranatan. Sapa wae sing wis iso mlebu papan iki, ora iso metu meneh. Kudu tak pateni. Weh, aja dipateni sik Sando. Aja dipateni. Ilang ana tupe wae. Ora iso Kakang. Kowe menungso wis rusak tatananku. Kudu mati saka aku kowe. Oh, yen kaya mengkono kowe Sandi lan Sando. Upakane temen tak lakoni. Ayo, tandhangono aku Sucitra. Aja Kakang, ora iso. Aja nunggu. Ora apa-apa Sandi. Kowe lungguhna mburi sik Sandi. Ayo masuk. Iki apa meneh iki? Ah kok ana wong gedene sakmene. Hati-hati. Manganmu mesti akeh, manganmu.
jangan aku. Ayo dikono. Kowe, pambacesan kowe. Ayo. Kowe, kowe. Ayo, ayo. lan Dibya. Nggih Ki Ageng. Ki Ageng. Wis sawetara adimu Sucitra ndak dawuhi golek banyu. Iki malah nganti lingsir sore urung bali. Kira-kira menyang endi bocah kuwi? Ngapunten Ki Ageng. Kula mboten mangertosi dhateng pundi purukipun nak Mas Sucitra. Dening kula panjenengan kengken pados kajeng obong kangge ngolah beras lan pinunggalanipun. Ki Ageng, niki kajeng obongnipun sampun sumadya. Ya, Semanten ugi kula Ki Ageng. Kula ugi mboten mangertosi nak Mas Sucitra menika dhateng pundi. Kula panjenengan dawuh supados damel uruping geni ugi sampun sumadya Ki Ageng. ora. Ya. Yen ngono dituku sawetara. Iki para mban wis padha teka. Kepiye mau sing golek rambanan bocah ayu? Ngapunten Ki Ageng, niki wau Jawa bledek-bledek kula mlayu kalih Mbak Yu Sulastri ngantos Krenggosan. Nggih Ki. Menika pupus godhong manding Ki. Sakmangke badhe dipun damel urap nggih Ki. Kagem daharan kita sedaya. Menika niki godhong kesambi mangke tinggi urap Ki nggih sampun sumadya. Ya. Lah ning iki sing golek banyu kanggo masak beras urung teka. Lah nggih menika Ki Ageng. Lajeng badhe dipun badosi dhateng pundi menawi wonten nggih alas kados mengaten menika Ki Ageng? Inggih Ki Ageng leres. Dinteni sautara mbok menawa kancane. Tulung! Sasar. Ki Ageng, tinggal menapa Pak Ageng? Gendon karo ganden. Polahe lho. Kowe kuwi teko-teko kok kaya ngomong kono. Enek apa saka Ketiwasan ki. Ini Ketiwasan, Geng. Ketiwasan. Menika anu Ki Ageng. Sing sareh, matur ki sing sareh. Matur Don. Nyawa kurung bali kan. Aku sing wedi Don. Wedine ngopo lek Ganden? Nggih. Nyuk. Nyuk. Bisa matur ora? Ketiwasan. Kakang Sukini. Wes, Kang. wes. Aku wis matur. Janjane napa Kang? Ki Ageng. Matur sing sae karo Ki Ageng. Nuwun pangapunten. Menika wau
Kang Mas Sucitra kalian kula kalian Genden kadhawuhan pados toya kagem Susi. Iya. Kula mlampah ngidul kalian Kang Mas Sucitra wonten ing sak tengahing wana. Lah kok wonten wanita saking umbah-umbah Ki Ageng. Ayu ya. Ayo, ayo. Alise Kang Ki Ageng. Karo aku ayu ndi, Kak? Lah kula kok kono. wedi. Kasunyatanipun wanita menika wau bangsaning lelembut ya Ageng. Lelembut, lelembut. Nggih mengki Niku kepripun menika Ki Ageng? Bangsa lelembut menika. Lho saiki sedulur Sucitra nang ndi ya? Lah menika Kang Mas Sucitra dipun rangket kalian kakangipun wanita menika wau dipun lebetaken wonten ing kerangkeng mriku Ki Ageng. Leres Ki Ageng. Yen ngono aja nganti kesuwen. Nggih. Ayo derekno aku goleki Kakang Sucitra. Ayo padha Monggo, bebarengan. monggo, Mundur. Waduh, yang tonipun. Nek pawongane gede dhisik ngono lek. Nur sakti mondro. Weh lah. Iki ning menungso meneh kan. Sing mlebu ning pinggiring kali kene. Iki wujude menungso. Hei, sapa kowe? Kok wani-wanine mlebu ana ning pinggiring kali kene. Sik. Apa ya iki gandon genden? Gandon. Inggih mekaten. Oh, iya. Mangerti ya. Piye? Aku iki Ki Ageng Mangir. Iya. Kang diderekake para kawula para cantrik klebu Sucitra. Iya. Aku oleh pelaporan saka Gandon Ganden yen Sucitra tak lebokke kerangkeng mesti ana ing papan kene. Bener. Terus arep ngopo kowe rene? Ya. Nek kowe gelem tak gawe cara halus balekno. Ora iso. Wis tak dadi Ora bakal tak weneki secara halus Sucitra. Aku iki Ageng Mangir wujuding satriya. Iya. Ora bakal mundur. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Yen kowe ora gelem balekke cara halus, cara kasar tak ladeni. Ora iso. Sucitra wis tak lebokke krangkeng besi. Sebab dheke wis nyenengi adikku Santi. Mula dadi bekakakku saiki Sucitra. Karena wis ngowahi pranatan. Bangsa menungso mlebu ning basane didemit. Ora iso kowe Yen njaluk. ngono berarti cara kasar tak adepi. Rupa wani jebar wani tak ladeni. Lamu iki.
sing maju. Hati-hati. Iya. Wah. Baik, baik, baik. Baik, baik. Aduh. Waduh, hawa. Ais. Wah, waduh. Demit-demit kabeh. Aja padha girang-girang gemuyu wis ngalahke cantrikku kabeh. Padate bekal kakku kabeh. Ngupakan para didemit galo. Sing kok kae semono. Ben do mangan enak. Ono do dikelet, dom-domke kae. Isih tak ngewe wektu sedelo meneh. Iya. Yen kowe gelem balekke cantrikku secara halus, Ora iso. tak ngapura kesalahanmu. Gene nek ora, aja takon dosamu. Ora. Apa kang dadi karepmu ki sana? Yen ngono, ayo maju telu tak ladeni dadi siji. Rawe-rawe atas, palang-palang tak. Siap. Waduh. Ampun Ki. Nyuwun keselamatan Ki. Ampun Ki. Kula nyuwun sakit oleh sopati. Aduh Ki. Nyuwun Kula panjenengan luar iki. nyuwun selamat Ki. Sampun tunduk wonten ngarsa Nyuwun selamat. Ki. Nyuwun selamat Ki. Aduh. Kula nyuwun urip Ki. Yo, saiki ngene. Ora usah kuwatir. Yen kowe wis tobat, njaluk ngapura bakal Nggih, Ki. tak luwari. Kula nderek Ki. Kula pasrahke Sucitra. Yo, Sedaya papan Ning. menika. kowe kudu manut apa kang dadi Nggih Ki. karepmu. Kudu Nggih. bantu apa kang dadi karepmu. Nggih. Nggih Ki. Nderek Ki. Yo, saiki padha tangi yo. Iya. Matur nuwun Ki. Nggih Ki. Adikku Sandi, Oh, Kakang Sanger. tulung Sucitra, Santi, warono saka pakujaran kono Kang, adikku Santi. Kawan rene Sucitra karo Santi. Iya Kakang, bakal tak Kono. estuk napa kang dadi dawuh. Laksanakno adikku Santi. Menika Ki Sucitra kalian para cantrik-cantrik sampun kula wari. Lan sedaya kula pasrahaken dumateng panjenengan. Saklajengipun ugi papan menika kula pasrahaken dumateng Ki Ageng. Yo. Sumangga. Sucitra, Nggih Ki Ageng. dadi kowe takon golek banyu malah gandeng karo bocah iki. Sewu lepat nyuwun pangapunten Ki Ageng. Saestu kula sampun nalingsir saking paugranipun dawuh saking Ki Ageng. Jalaran kula kagoda kalian Santi menika Ki Ageng. Yo, kene maju rene cah loro. Inggih Ki Ageng. Dadi kowe wis tresna tenan karo bocah iki. Sampun Ki Ageng. Oh, nek ngono kakange Santi wis tak kalahke wis mengestoni marang sira kabeh, marang kowe sak kloron
bakal bangun Balewisma. Inggih Ki Ageng. Ning welingku ya. Besok nek wis padha bangun Balewisma, besok ing rejaning jaman ana bakal pranating negara aja tok langgar. Napa menika Ki Ageng? Yaiku keluarga kuwi kudu direncanake kali keluarga kang direncana. Yaiku ora oleh nglairake ana ing umur kang durung dewasa. Dene wis santi wis dewasa. Sing kaping pindho ora oleh nglairake anak kerep banget. Sing kaping 3 ora akeh banget lan sing kaping 4 ora oleh tuwa banget anggone nglairke. Nggih, nyuwun pangapunten Gusti. Anamung mbok bilih ing sak mangke menika kesundulan kados pundi Gusti Ageng? Wis mula kudu hati-hati. Kelo, kancamu sing ora ngrencanakake lair anake ora nganggo jangka sing pas. Inggih. Tundone wayahe anake mlebu pawiyatan nyambut gawe wektune entek gur metu anak sekolah. Wih, Santi, mula sesuk sakwise oleh pangestu saka Ki Ageng, awake dhewe kudu nindakake utawa ngleksanakake apa kang dadi dawuhe Ki Ageng Santi. Ya, nek ngono tak pengestoni. Kae ana ing kiduletan kae ana wit randu alas gede banget. Nggih, Ki. Mbok menawa sak ngisore iki ana lemah kang subur, kang apik utawa sari-sarine bisa tanggo urip bebarengan. Nggih. Padha suksesana cantrik kabeh. Nggih Ki Ageng. Papan kono besok ana rejaning jaman tak wenehi tetenger Randu Sari. Oh, Randu Sari. Randu Sari. Randu Sari. Apik kuwi jenenge. Nyuwun pangapunten Ki Ageng. Nawi mekaten saestu kala nyuwun idi balenipun Ki Ageng saha pangestu Ki Ageng, kula kalian Santi enggal badhe lumampah wonten ing Randu ingkang kasebat kala wau Ki Ageng. Ya. Sing Saestu padha pangestunipun Ki Ageng kula suwun. Sing hati-hati ya. Hati-hati adikku cantik sayung. Santi, openono, ojo kok gawe gelo adikku. Iya Santi. Ya. Iya. Apik kuwi jenenge. Apik. Ki Ageng, salajengipun sumangga kula dherekaken mlampah mengilen Ki Ageng. Mrika wonten sak tengah-tengahing kali wonten kedung ingkang isinipun Mas Pijes Rajabrana. Salajengipun kula sumbangaken dumateng Ki Ageng, hananging Ki Ageng. Kula nyuwun antawasipun ler kali kalian dol kali ampun dipisahaken. Awit menika satunggaling nggon ingkang boten saged dipun pisahaken. Ingkang salajengipun kula sumbangaken dumateng Ki Ageng. Ya. Iki papan gone ya. Nggih leres niki Ki Ageng. Nggih leres Ki Ageng. Menika kedung ingkang isinipun Mas Pijes Rajabrana sak Oke Mas, saklajengipun Sudibyo. kula sumbangaken Oke Mas jebule. Ki Ageng mbok bilih sak mangke sedaya Mas Pijes Rajabrana menika saged kangge ngamulyakaken para menungsa lan para kawula sak kiwa tengene mriki Ki Ageng. Ya. Kae yang disawang ketoke ning kedung banyu. Nggih Ki Ageng Jebule badhe jerone Mas Pijes Rajabrana. Nggih. Mula papan sak kiduling kedung iki besok ana rejaning jaman tak wenehi tetenger kedung Mas. kedung Mas Ki Ageng. Yen ngono sakwetara iki wis katon tumata. Nggih Ki Ageng. Sando sandi Nggih Ki Ageng. reh ning ing ngarep kowe wis
bakal bangun miturut marang aku. Mula keselametaning papan iki tetep tak pasrahke marang kowe sak keloron. Nggih, Ki Ageng. Ning pesenku mbok menawa besok anak putuku ana sing mapan sak kiwa tengen kene aja nganti diganggu gawe. Nggih, Ki Ageng. Nggih, Ki Ageng. Sendika dawuh. Kene kowe dipakerti Nggih Ki Ageng. sak kidul kula ning kedung kae ana papan kang asri. Kula wentahan tak pasrahke marang kowe dipakerti. Nggih Ki Ageng ngestoken dawuh. Lan sak lor kula ning kedung kae kelestariane tak pasrahke leh munggula mentah tak pasrahke marang kowe Jasepura. Ngaturaken matur nuwun Ki Ageng. Cantriku kabeh karana kahanan wis tumata. Nggih. Sando-sandi wis saguh jaga papan iki. Mula ayo ndang derekno aku bali ing pesanggrahan. Monggo Ki Ageng. Kula dherekaken. Nyuwun pamit Ki Ageng. Kula badhe nuwun pamit. Yo, sing hati-hati. Sing hati-hati. Matur nuwun Ki Ageng. Kahanan wis katon tumata. Mula ayo pinangka ngucapake syukur marang Gusti Kang Akarya Jagat. Dene kawitan awake dhewe ana ing tengah alas iki bingung golek banyu kanggo mususi beras nanging Gusti Kang Akarya Jagat pirsa apa sing aku lan kowe kabeh butuhake kanyata iki diparingi udan. Nggih Ki Ageng, leres nika Ki Ageng. Kene-kene masakane mau segone nek wis mateng ndanggo majune nek tak rasakne. Nggih Ki Ageng. Menika kala wau sampun dipun masak kula kalian Mbak Yusulastri Ki Ageng niki urapanipun pupus godhong panding kula campur kalian pupus godhong kesambi Ki Ageng. Monggo dipun rahapi Ki Ageng. Oh iya. Pripun? Ketoke ming sepele. Ning jebule pupus sambi iki nek pupus sambi iki nek diurap enak rasane. Napa nggih Kang? Kepengin. Nggih lah ket wau mengeleh. Engko keri. Kelebon napa-napa kula iki. Ya. Mula kanggo pengeling-eling papan anggonmu metik godhong kesambi mau. Besok ing redaning jamal tak perengi tetenger Sambirjo. Oh, Sambirjo. Sambirjo mau. Yo, wis ora usah do indak-indik. Mboten Ki Ageng mboten. Mengko ki yo tak wenekke kowe. Ora-orane nek tak pangan dhewe. Mong udo rasa Ki Ageng. Sing golek banyu aku kowe. Ngene. Malah. Sawetara
kowe ndang do mangano. Nggih Ki Ageng. Wong ya pasurunane padha kucelem kaya. Wah, Nggih Sastra niki. Aku isih ana jejibahan sing kudu dilakoni. Aku njaluk pamit bakal mlaku ngalor-ngulon ana ing pusuk kuwi. Ngengeh ana. Monggo Ki Ageng. Saperlu semedi nyuwun marang Gusti mbok menawa ana pituduh sing tak tampa. Ananging sadurunge aku munggah ana ing puntuk padha sukses ana kabeh. Nggih, Nggih Ki Ageng. Jumbuh karo gelarku Ki Ageng Mangir. Papan pesanggrahan iki besok tak wenehi tetenger Mangir. Oh, mangir. Ya ya. Mati. Panjenengan badhe minggah dateng pegunungan menika. Iya, saiki kowe gek do mangano. Nggih. Masakane wis mateng, aku bakal munggah ana ing papan kono ya. Oh nggih, monggo Ki Ageng. Sing golek bapak. Hei, goreng Karo gedhon iki mau. Ayo digawa nyangguri madang. Ayo bareng-bareng. Santri-santri kabeh. Lho nggih Ki Ageng. Nggih. Ayo padha kumpul rene. Ana wigati sing bakal tak paringake pawarta marang Ayo kowe kabeh. ditimbali Ki Oh Ageng. nggih Ki Ageng. Ayo. Nang apa Ki? Ayo Ki Ageng. Cantrik lan mban kabeh Nggih Ki Nggih, Ki Ageng. Ageng. mangerti yo. Wonten menapa Ki Ageng? Sawetara aku semedi ana puntuk sak lor kulon kae mau entuk wisik saka ngersaning Gusti. Kanggo lestarining papan sing wis dititiripi sing mau. Oh ngaten. Nggih, Ki Ageng. Wisipun menapa Ki Ageng? Yo. Ananging sak durunge kowe kabeh tak weni mangerti apa wisik ing Gusti mau padha seksenana. Nggih. Kanggo pengeling-eling Gusti kang arya jagat paring wisik marang aku. Papan kang tak gunakake kanggo semedi mau besok ana rejaning jaman tak wenehi tetenger Tapan Sari. Papan sari. Tapan Sari. Mila sae menika Ki Ageng. Yo. Saiki padha rungokno. Inggih Ki Ageng. Nalikane aku lagi semedi nyuwun marang pitedahe Gusti kang akarya jagat ana ing sak ereng-erenge puntuk. Ana ing tengahing semedi aku rumangsa. Ana watu gedhe kang tiba saka dhuwur kang bakal nempuh awakku. Aku wis pasrah marang Gusti kang akarya jagat. Ananging santri kabeh Inggih, Ki Ageng. saka kersane Gusti kang akarya jagat watu ku ora iso nempuh awakku.
nanging malah pecah dadi loro. Ngaten Ki. Sing siji mlayu ning kidul kali, sing siji nglundung nelor kali. Oh, dados kalih menika. Iya. Mula. Kanggo tetenger. Besok nek ana janing jaman jumbuh karo pesene Sando Sandi. Yen papan lor kali kang lan kidul kali ora iso dipisahke, mula papan kabeh sing wis diteliti mau, besok ana janing jaman tak wenehi jeneng Watu Sigar. Watu. Watu sigar. Inggih Ki Ageng. Inggih. Sigar wis apik kuwi. Rada semaju. Sik. Miring.